Oke guys, aku makan di sini loh guys. Nasi kapau Sultan Batuah. Nah, di sini tinggal milih masakannya dan menunya apa saja. Ngono ya Mas ya. Jangan lupa kalau ke Madiun mampir di jalan di Ponegoro. Di mana Mas tempatnya? Nasi kapau Sultan Batuah. Oke. Sama asli sana ya, Mas? Asli Palembang. Oh, asli Palembang. Oke, oke. Nyapi lagi gini nih guys, masakannya dan enak banget Mas. Sip pokoknya. Oke, kita makan dulu Besti. Makan bersama Mbok Meri sama Mas Biku. Wow. Lho Mbok, icip-icip kira apa lho Mbok? Okay. Makan dulu Besti, buka puasa dulu. Puasa dulu guys. Monggo Mbak, silakan makan Mbak Mary. Sarang hiu, sarang hiu. Mbak Mary karo brondong, ya ampun Jan. Parah. Mbak Mary saiki senengane brondong. Padang di Selaw. Ah, tiga popone. Ayam. Apa Mbak menu, Mbak? Ayam sama udang. Ayam sama udang. Dirasakan dulu dong. Ayam laos. Serius, kok lemes. Laos. Bibu, makme, kikil. Kambe apa? Daging. Kambe daging cincang. Nek aku usus kambe endek, kambe cengkol. Monggo makan dulu Besti. Aku seneng neng YouTube sing anyar iki mergane gak enek iklane akeh. Aduh, jan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo Mbak, Mbak. Mbak. Daging toh, gak seneng Mbak mari daging. Kok gak seneng dagingnya apa, Mbak? Hah? Aku nyelok kuwi. Oke, tak wis. Kau dengan lu? Mungkin ini kertel. Biar? Kak. Daging cincang. Monggo semuanya makan. Yuk. Alhamdulillah. Guys. Oke, okay, Besti lu wis padha mlumpuk kabeh. Lho, lho, lho. Lho ya, Re. Metu, metu. Ah, ya, yo ayo. Tapi malah lemu lho ya dosep ya. Iya. Nggih, ambil, Mbak. Ya, aku jenenge foto. Maternity niki kowe. Ya, Jal. Ya. Medale pundi? Dosep ku apa biyen oleh bocor. Jadi ngono, jadi piye sedone masak apa? Jarine opor. Ya sopor ku tok ae wis kok. Wis nek ndi wae? Gampang. Penteki. Ceklek ceklek ceklek. Ya banget karo cateringe. Aja sak gelmu dhewe. Piye? Paterne apa piye? Eh, ngene. Masyaallah. Engko kok masak pisan?
gelem deh ngeterne. Iya, aku ngeterne. Gua kan aku wis nek ora. Sekle tetanggo. Ibadine kok kem tak tuku dhewe aku kok gede ya. Nek ana kok malah les 30. Ya yo. Ditarik. Mergane ketumpangan. Yo. Lu kakak mantan to ya. Yo. Mantan apa? Mantan suami to. Oh, ya wis. Kok hele. Kang Mangsani. Kita cantik berarti. Nah, aku ini marotowo mantan berarti tak undang. Iya. Ceklek. Ini. Lagi mah ya baju lebaran lho. Lho. Dikira ya, telepon saya ini jan ini wis. Mbok bar telepon, Mbok. Ini mau ngono. Enak, deloki, Mbok. Mbok telepon, Mbok. Mbok bar telepon, telepon nang aku gawe. Telepon saya ini jan wis. Wes, wes sebetulnya ini tau ada Mbak Win baru yang dijam. Masuk, siapa lagi masuk kan Mbak Win. Oke, berarti ini kan jahil kak. Lama kan? Berbodo. Tenang, iya. Cekrek. Harga cekrek aja tularan nari. Tunggu, asal kelaminnya siap nih bro. Apa? Wes, limo kayak satu sewu. Tukang poker kan saya langsung itu bablas ya. Pedeg. Berarti gue boleh garbis. Iya iya. Warna bang le garbis ya. Anu, ya sirup arjan sing anak bang kalau. Asensor enak aja sirup, bikin lu. Se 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 se. Asensor garbis saya rasanya dari asli garbis aja bukain. Sirup barang kok rasane opo? Tak catete, tak catete sik. Catete buku kok ora. Oh iya, buku kek, jebule buku kek. Oh, ya, mbok catete HP kok lali-lali ilang. Ah, dhewe tanggapan tanggal kira kek 16. Iya. Ning dito kek iki. Ning keras. Kok sing dito guru. Lho, sik, wis dari tanggal 23 Juni, kuwi ento ning gere. Sopo ya 23 Juni, guys? Sik, guys, tak delok ya, guys, ya. Aku tuh, aku malas Boni yang cerita aku kuwi telu likur? Juni nganjuk Rias yang ngawi, ya Riasnya yang ngawi nah iya, betul iya jatahnya lu ngebuah-buahan aku ya klek loh, informasi ini aku bisa lewet ini tuh kok tak kayak bisa lho, yang ditanya si Murida lo kayak gini saya petang atas lho, kurang tapi enggak pelanggannya enak bebasan. Ya iya. Kan tinggal di rumah saya, Mbak. Desa, Mbak, gunain, Mbak. Bedeng. Enggak tau sejalan saya, Tom. Pokoknya kan gue percobaan yang gini. Rasanya buku saya tulisan ini aja, Bul. Masa? Yang di kanan. Kan mulai siapa, Tom? Jadi sedeng itu aku cilih, kok. Minting. Eh, senjata lagu, guys. Guys, ajenter lagu guys. Mentrong-mentrong kayak. Beda. Oh pindah Hong Kong. Terus. Lek, oh lemon. Sedang lah mau jisan. Ki mau alar kok. Udah pelan kok. Jaringan ki ada di mantan atau semangan ya. Kamu kurang lebih. Pokoke ra tetep semok meneh iki. Wis telas. Ning omahe. Lha nggih, mun ngedane pinten. Wis telas iki sak sedina entek entuk 10 20 kok. Ha, lha kok kaya gumel bulu ning iki tanggal 23 kuwi. Kuwi ning gereh kuwi tanggal mantap. Tapi gak, Pak. Warnane. Lemon. Heeh, warna lemon. Kedhe kuwi. Yo, ceret 1 2. 1 2. 1 2 senyum. Ya, balik badan. Sedeng. Eh, iki lho, iki ana kuduan nek ijaban lho, iki lho ya nek kelambi ijab iki. Sirahe putih kudu. Nek gerih kuwi keras ngulon ngalor. Wes ana kuwi informasi aku sama Boni. Sekelek sik. Eh, semono si Murida tapi yo gak sipot lho. Si anu nih, ini nih padahal orang kaya nih gila gila masuk aja nih tapi sisi ini sisit sisit siwal, ini sisit sipat larang wih iya larang kita gawa ini kaya wih anu, wih bening Arab apa? Bening Arab, bu
melalui kain itu kain Prancis, tile Prancis. Ada apa dong? Kalau orang negeri stok esok ya. Pacitan mana kok ya tuh? Prancis. Pacitan naik. Engkau tak mau nadi ide kan? Cek tulen. Klek. Deng. Dan ini apa ya? Budi ini budi wedok. Dia Prancis. Dia sama kayak wedok tuh. Dan di jalan, tangan terlalu dikur, wih. Ya. Kenapa? Aku cakai itu, Tok Ibu. Gung. Itu Tok Ibu gak cakai deh. Gung, roh, kayak kalau pama kurang-kurang belayu-belayu, dia lah orang siapa yang bawa belayu. Seklek sih. Karena saya akan kenal aku dengan orang jake. Ini Mbak Mary bakal mau fitting baju, guys. Nah, cara bangun nikah. Nah, mau nikah. Kurang apa-apa pokok dibangun. Bangun rumah ini ngeteni raga ya, Mbak. Iya. Kok bangun nikah? Dewe iki tapi karo bini. Iya, iya toh, si Pito. Tapi kayaknya padha ya, Mbak, tapi. Padha. Iya. Tapi kita salah sate. Gua pandri dedet. Ucul ngono. Oke. Kan iki anu tilap Prancis. Ini lo kayak tidak. Kebaya e. Modelnya dure. Model ini. Ini. Macet. Ingkok kene tiba inganu. Kali ini gak situk gini gini. Saya rek. Gue saya rek situ era bokap. Saya rek situ. Kami tak rek situ bayi ba. Oke ini tak rek bokap Mary ya mbak ya. Ngono ae kok ngene iki kadang iso. Iso. Iya. Apa kuwi lho, Kak? Ah wedok tapi anake. Aman. Oh, aman. Kan. Tapi karo Pak Emal dikon tomboy. Kuwi karo sing sok mben kuwi tanggal 16 iki sing mulon tanggal 24 iki. Oke, Besti. Berarti iki piye, wis? Kene, tulis e. Berarti iku lho buku nang ndek mben. Lah wi lho bukune. Iku apa? Bukune sing catetan. Ini lho. Komplit iku tak golek ini. Catetan opo iki? Tonjo, catetane wong-wong lho. Iki wis to, iki wis lunas kabeh catetane kok. Nanti piye? Ku lha wi wis kok kene to, Bu. Gak betah to meneh kono karo sapa? Padahal sangane 500 lho semua. Ya 500. 500. Iya, jadi gue balik nih. Kok bisa sekarang 500? Sisat, sisek. Jadi gue 500. Masu. 1 juta, Mbak. Kok 500? 1 juta setengah. Iya, jajah. Mulai jadi rata rok, lambi nih. Gak adik, kudu tuh. Gue kok adik. Adik. Jadi masa ini panggil nih cepi-cepi adik. Ipe. Mulai Mbak Er, Rono kayak adik aku cuma nur. Ceklek, ceklek, wes ceklek. Mbak, kayak lo, kak lo Mbak, kalau nih Mbak, kipas Mbak. Sumu aku, musuh muli mas IP. Mas IP, na pengen nih cepi cep adik IP. Yo. Kalian ini benar yo apa po yo, mau adik juga ini. Adik ini lo. Dong tuh. Walau, mana tau gue dapur tau kan. Bliku itu kan? Bliku. Omah itu dari dapur. Dapur dahan. Si guys, ini berarti S S S ini apa? S gerbis, kamu lho. Eh? S gerbis. Enak toh? Enak deh. Lalu truk lah. Oke, S enak. S gerbis. Gerbis dipanen toh. S apa? Blewe. Gue ini sama tuh blewe. Gue dulu kayak. Kayaknya lho, Mbak, sampah. Kayak kuna lho, kudur sih. Kayak bukuan nanti. Ya coba sate sedeng bilang toh. Kenelnya. Yo. Es. Berarti engko, Mbak. Saat ini pesen piro? 100. 100 apa? 100 tusuk. Yo engko pangan dhewe apa piye? He? Engko pangan dhewe apa piye? Lho, le piro? Lah wonge wonge kur 10. Wonge kur 50 lho, Bu. 10. Dikai 100 kaya kulo loro. Ya tak pengen tak rasa bodoh mangan iki jatahan ngono. Satu orang dua wis gak oleh cukup neh. Jadi kan loro iku wis kei iku ning kotak ae iku nek wis wong ndowo ki teh. Heh. Wah. Ya iku disneni to. Wis tak
aku pilih aku beli tertawa biar nih. Ceklek. Kudu kayak satpam ya berarti. Itu kesan satpam. Alal bialal jinak gini durel. Ya, yang seceklek sih, kok sih. Duh, ini coba ngado. Ini duduk sama diun. Mangan kita kan salah. Cekup, uji dulu. Permainan mbak ini. Di, kenal. Aduh. Apa bisa dicuwe sebarang? Habis barang nanti pangan. Terus? Akhirnya aku, mbak, kalau sudah sana ya duduknya. Langsung iya aku sih ngaruh tenang sudah salah ya gitu ya itu anu ya bi tukang kok senang-senang ini tukang dinding lo besok benek lukek karo mbak Wim mantunya berarti tukang ngurau ya mati aku jenenge keramik wis tak bayari. Tapi mbuh wong-wong nek wis tengu-tengu bakne iku danane teng mbir wae ya libur ngono. Libur sik. Nek gak diutang sawulan sabar. Kita dibar tanggapan. Yo. Ceklek. Kok dikek gak tuh bace. Nang Jakarta kono. Terus opor. Sate. Ayamnya berang kilo. Apa lagi? Ayamnya berang kilo. Biar orang kalo senang orang lain. Ya Allah. Tidak jalan. Tak viral. Bisa on kalo lo. Sang kilo. Kalian besok ya. Sang ember kurang 1 kilo ki. Mau udah cari. Beku kurang lebih wangi semangan mau 100 wis. Kurang. 10 kilo. 10 kilo. Eh? 10 kilo. Ceker-ceker. Ojo, tak anu ya lo. Ya jodoh mentok abe. Erica ae lo. Wah tiga yang gede-gede. Orang kira di suwiri. Ojo, di suwiran itu ngecek awak ini. Bukan beli ini jodohnya kuno teh. Degai opor, degai jangan ini lo. Di suwiri tapi di bon jangan teh. Oga kalau. Ya berarti di anu mu dari ca. Jadi gue enak sih ngedoli ngelo lo. Ayamnya bisa di. Jadi bolonnya apa? Lontong tau. Oke mesti ayam ini. Ayamnya di jangan kenapa? Yo karena apa? Apa opor ayam? Opor ayam. Kita tempe tahu, tempe gak? Eh, hey, ngomong kok piye? Eh, yang dia duduk orang ayam tau. Ayam tau jadi moh-moh kan? Lah, yo gak kayak tempe kayak nganu tahu kok kita dari kok moh-moh aja. Iya, yo. Ele, nek musuhmu lontong. Lah, nak lontong berarti jangan anu kayak gula Jepang kan? Mau pisah ya? Nah, sekarang kue kok piye? Ayamnya dhewe berarti. Ayamnya dhewe kuwi dhewe dadi kok diokek lontonge. Dadi iki opor ayam. Berarti nek apa jenenge ngecapne sak racikan ngono ta. Iso racikan cilik kan. Rusak kan ya? Alah, ta nek di racikan. Kok ngalor kok. Ya ada dalem. Kok cepet mentok kabeh-kabeh kok ngalor. Lah jenenge rusak. Kok omong aku. Lah rusak. Terus opor karo lodeh. Ya. Wi, ngene jenenge sayur apa lodeh apa kok? Lodeh, nek iki nek Jepang karo tempe karo tahu. Lodeh wi, lodeh. Ya tempe pira, tahu ne pira ngene. Kayak bahasa kabeh. Wi, jane dalan lodeh wi ayame di rical-rical ngene wis susah. Dewi-dewi ae. Dewi-dewi dadi anu nek apa karo lodeh. Ayame di rical-rical dhewe ku ben ku lawuh nae. Dadi rical-rical, wis gak apa? Berarti jangan ini lodeh ya, jangan ini outer ya outer rica-rica, outer sekarang lodeh, bakso, sate
wira-wiri ya wis. Pokoke iki aku jam 12 kudu siap kabeh. Terus sak jam 3 kan harus tausiah kuwi. Arep ngundang. Lha iku aku klebi apa? Jibah. Koe mantan ireng lho tak cepakne. Kudu barudan iki lho. Kudu jibah sing asing putih ngono. Aku duwe jibah putih. Engko gak eh, apa ki jenenge? Engko gawe karo apa piye, Gek? Seragam iki ngono. Dress code, dress code. Ireng kan duwe. Aku duwe putih. Dress putih aku tuh ya? Enggak, aku kecipratan banget. Duh, tapi aku kuwi jaman ala biar lagi Mbak Dani aku tuh gulung spray. Ya, spray jadi gulung. Ya, wong apa jenisnya kayak tirem tempe si anyar ya, Pak? Menikah gitu, terus kamu putih. Enggak putih, itu dari merdewan. Weh, wih, toh. Lodeh, Jepang, nge, terus bakso, wes gitu toh. Berarti opernya gak? Ya cari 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 500 saya untuk jerawat bisa lontongnya 500 saya. Orang lontong apa sih? Di sini lontongnya kan pesen cewi biro. Enak pesen. Cewi lontongnya sakit biji. Oh, itu berarti segoni nganu ayo sakit lo nganu. Goni lo apa sih sakit cepat? Oh iya. Telung kilo, telung batok bisa kayak. Wes, jauh gue santai bisa turas go. Gimana kayak menesak lo turas? Beras larang. Saan ketok ya lo? Bingung beras tak? Mana aku akeh? Iya mbak, tenang. Gue lebih gue enak ya. Eh, terus anumu kayak yadamu saat ini ngono kayak biasa nih kayak ini. Iya, makanya apa? Eh, baksonya tuh kuas parfum kan? Hah? Baksonya? Ada ya? Iya, baksonya. Baksonya misai. Baksonya. Sejeni ngono gak kok kurang-kurang itu baru bes hilang. Itu gara piring tok wih. Hilang ngantuk sampah lo tau kan? Sampahnya belesah. Ulah, orang-orang kayak sak kan wong iki gak oke. Oke. Lecet campur sari beda. Lah ya le piro paling jermu 100. Ya sesampur. Hmm. Teng, pro teng, pro teng. Mangkok cili-cili, mangkokmu umpamane melamin gitu. Heeh. Tak gawane apa piye? Mene piro melamin? 100 bujul. Yes, piye? Ki kok ki arep nganu, apa takon gawane nganu, apa ki jadi sak mejane bisa. PC korjol. Yo we mangkok yo aku pisan to. Amanah karo para kan saisa. Yo Mbak. Sarini rene to, ndek ben anu enek wong angkat-angkat aku angkat ngerek kae ning adikku. Pi iso ngalih ta aja lungguh ning kene. Lungguh ning ngono dadah ngursai menyebut gaya kon. Tak gelem ngewangi kok ringak iku tok aku tak ngono. Betul kudu grek THR. Roh cacah anak buah apa kaya Mbak Am kok sempat dikai duit iki jane yo dhek pengen to. Yes, terus berarti blonjone ayam 10 kilo, iya to. Terus apa Mbak? Bumbu to miri. Bakso. Baksone pirang ada kira-kira? Saya cak dari sih saya ke Cakep ya, Cakep. Pirang ada. Sepuluh ada? Sepuluh. Pakaian? Isi, sama kok isi apa? Lantan. Ben itu Dewi deh. Gue tani ya. Biar. Tak iya wes Ben. Duduk nih. Ben itu dikek mejo, tertani ini, gue dati mau jikuk. Gak itu kuai dong. Kalau juga kuat trok. Terus yang terima tamu Ben sambulan ya. Terus gue rekam aku tekok ya, Niki mau kan sambulan kok. Kapan? Gue undang aja Pak Lurah. Kalau gak mampu. Ada Pak Lurah Budi ya, Pak Cep. Bakso, wes. Terus belanja ini kita sate kalau kita lontong ini kita tuku. Berarti lontong ini pesen dewe ya? Lontong? Iya, informasi lontong ini anu ini ding. Apa seru kok ayo pokoknya ini ngisor ke lo? Ini tuku lo. Nah iya. Kecil jadi tak tuku ya. Sesuai isu berarti aku tak dimasak.
Berarti sidere tanggal pira to jemah wi? 5. Besok ki Kamis. Besok. Besok Rabu. 4 5 ya tanggal 5. Tanggal iki dengan terus meski lodeh ki apa? Cepat tahu. Kayak lobo ju. Tempe. Apa sesuk lobo abang tak gawa ini aku. Nanti ulahmu nanya lobo. Iya sepura nih nggak kata tak nanya lobo. Yang sawah kegiatan kan ya. Bosok lobo murah no ukah. Wah. Kalau aku masa kalau di bega, tapi yang ngalap kulit aku masih perapat loh. Iki nih juto, jadi kerasa kita sak mulu. Oke, kalau masa nanti, ini yang apa? Buri kan? Iya mati. Masa itik ya. Masa itik. Ukur kelantok karo aku jog biyen kan emoh repot wong tuwa. Rica-rica. Terus wong yen dendang. Apa? Dendang oh iya, tuku. Pacen gedhi. Oh iya, pacen gedhi dendang. Tubas. Semakin gedhi semakin gedhi sapa to? Mun aku kah. Heeh, gue mbak kan dendang tok sekene. Oke. Wis 10 dendang. Eh nyile tanggone kuwi kita di tanggo yo nyile tanggone sing adoh gak apa-apa. Sing cedak sapa wong edan iki lho. Cicake. Ya wis ki ya, sot ya. Rasa kakek mesti ngono lho. Ya esak panci ngene lho, besar iku buah ngene. Ya. Terus engko buahe ngono ya loro-loro ya. Sing murah. Heeh. Apa? Jeruk anu jeruk anu santan lho. Jeruk santange karo duku nek gak cetek kabeh. Semangka wis seger. Melon enak. Esek jus semangka enak ya. Ngulan-ulan. Esek ya. Hei, ini dur ke lo, dur ke lo. Iya, burung dati. Burung dati. Iya. Burung enek desa ke lo. Wes enek kabe karek masam. Iki ini aku karek bayari tukang-tukang. Tok. Lagu enek desa tukangnya. Orah, jauh sampe entek. Mana mau tukang enek. Ini kan garbes ya, ini kayak acara. Apa? Garbes. Irit nih kok. Seger yo an kok. Juru 2 kilo. Hey. 1 kilo. 1 kilo. Apa 2 kilo bancane kurang kok. Terus kok kira? Cek. 1 kilo. Jawabku ki aku somong to karo Mbok Meri. Jawabku arep gawe apa to? Ayam lodoh. Langitku ki ngono. Ayam lodoh lah ayam Jawa. Enak. Betul nek muar cepake jawab pirang. Enek jane. Kita gak bakul enek. Takon Mbak Ami tak mau ngider sak iso. Iya toh Mbak Ami lincah iki. Nanti Mbak Ayam tekuan luwung pitik pekirang sing abang-abang ndok kan kae. Kaya kok Jawa. Anu kita ayam marak ya. Duduk. Pitik ras. Lah iya are ayam marak. Pitik pertelungan. Heeh, sing ngendok sing ketuwek lho. Enak lho, Mbok. Enak. Enak ya. Kaya Jawa. Gurih ya. Gurih. Tapi sawi ya kan ini. Itu. Lah mangkane kuwi ndang cari tem kuwi ya. Ndang cari cari karo kuwi lodeh wae ya. Ya wis sate serena papat lho kuwi. Masamu. Temuan kabeh gendut kayak satom lho. Wes guys, wis ngono kuwi ya guys. Dadah, saya menonton, makasih. Tunggu kelanjutannya Mbak Manohara. Oke. Okay.